Anu dan luar biasa nyapa ora iso nyapa aku wis atraksi ya tepuk tangan tepuk lah tenanan satu lho lah wis tepuk tangan tak dudohne wisan iki gek liwat iki ya kok iki dadi tenanan aku lho ngatasi bisa dhewe kudu dudoh nih akeh tenan jadi kayak jantung mleblek kene semene brane iki lho nyapa nom tuwek kete kene iki nyapa ya ora sah bengok-bengok mikir enek kok semuanya brane iki ndelok awak dhewe berarti aku ya kesel nek gak apa-apa apa iki atraksine nggih Pak Bu nggih. Nggih. Aja guyu ya wong tumompong ngono kok iso. Gak iso. Bu iki lho, Hap. Sing iki mang ngapur. Ramune. Empakno sik. Halo. Koyo. Ya muni wis. Cek. Kurang tinggi. Tinggi. Nah, abot menawa mikirmu. Tinggi. Nah, tinggi. Ngatek kok. Bosok ngatek. Ya ora ning ngono, Ren. Gak oleh ngisi-ngisi. Iya. Kaya apa kok? Urung mah aku. Gondrene to. Kok gondrene padha ae lho. Ngene tenan. Wah, gak aku lek kowe. Sok aku sing biru arep kok. Yo. Ren, iki aku arep lanjut sih ogah aku ngladen lek kahe moh aku. Iya, aku ben ngono ae. Heeh. Atraksi sik. Yo, atraksi sik. Aku ayo. Yo. Wes mbok rasane urung. Lah kok iso ngomong banyu pencerahan? Lah bau tek tapi buning iki kan. Teh komburi. Oh, teh komburi. Nah, iya to kek. Teh. Anu tak wakil iki nek nolek teh. Aku wis bar aku kencing manis. Amin ya Allah. Mugi kabul kajate. Amin matamu. Iki ngono bari yo. Amin matamu. Oh iso ora apa kok kowe nek moh aku aku moh aku ya wis sok gak apa-apa ayo dong tak bakule kae lho. Ngene wong bakul kae lho masamu. Iso. Angel iki. Iso. Nah, kuwi lho ngene Mas. Nah, 50.000 mari ngono ngombe teh. Lah aku pegah
anu enek asam murah. Ya. Siapa? Oke. Nah. Tenang nih. Oke. Oke. Wah, malah gagakan. Du. Tak. Ya. Mas iki nganti kok ora eneng wisan. Napa? Ampun aku ya Allah. Jawa. Dosa-dosaku. Malah iki amaku. Kok kae wis aku urung kok. Hah? Satu sih. Jauh ya aku. Yuk. Bandi. Oh iya Bandi. Ah Bandi urung. Bandi urung atraksi. Ayo. Bandi iso manut karo kowe ta? Bandi Israil. Ayo, didudukne kowe tuan rumah. Ya, atraksi saya pengen 19. Ya, kesalahan kowe. Tidak pertama ini dhisik. Heeh, titik aku tiwas ge klothok pakmu kok bengi.
kita naku ya. Loh, yo wes atraksi nek no. Atraksi. Atraksi ya. Ya. Ayo. Ping 28. Ya. Cek gagah. Oke. Oke. Aku mau kalah kowe. Mau kalah aku. Ade kalah saset. Saset lho. Saset. Dhisik dhewe lho malah. Napa? Kowe oleh. Aku oleh. Kowe oleh di. Iki oleh. Kowe oleh ora? Oleh. Di. Tokno duitmu ki kok jelek gebol ae. Ditok anu iku. Ayo. Lah kowe kok oleh jate. Lah kowe kok malah oleh gudi. Karepmu piye? Ha. Apa wong sing tuwek dhisik? Adik kok satu sih. Aku kok satu sih. Baru oleh gede. Sok ki lho. Oh iya. Iki warna. Iki sapa? Iki bola sapa to? Iki AA. Ya, kowe letonge. Oke, baik. Yo. celeng karo kita. Lah aku karo romantis karo Mbak Ayah ki lho. Kobong apane sing kobong? Lah aku kelumut kok sari banyu iki kok iso. Rumasane apa to? Nyapa to? Lah aku ki arep
romantis karo Mbak Aya lho iki kok iso ganggu ae. Ya ben bongko ya. Ben bongko. Ben bongko gak apa-apa. Ayo masak. Ya. Rumangsaku. Kok iso? Anu ham, aku ki arep romantis karo Mbak Aya lho. Lah nyapa kok ganggone terus kok. Lah nyapa? Lah iya kene diganti kok. Ya alah. Ayo nang pasar Jambon nek Mbak Aya. Ayo. Nyapa? Kowe lek WA aku ora koyo ngono kuwi. Lah, Cari no karo Randy. Geleme mek karo aku, Pak. Mau Mbak Ilham ki bolot tok lho delok kene kabeh ki bolot lho. Delok ireng-ireng iki iso nyapa? Ogah lho. Ogah. Nyapa? Lek iki apa gede? Lek iki apa gede iki? Ora kildo. Lah, oleh tenanan koyo ngono kowe. Ya kan iku ning WA, Mas. Aku lek ning VC karo iki yo gentenan kok, antri. Ya. Oh iya, saiki ayane lagi gentenan monggo sing badhe gentenan. Wis awe bentengan lumayan kok kita. Jarene ngomong gentenan. Ternyata lu kayak gitu ya, ayat kita mah susu. Ayah Cina. Ayo, ayat kita mah susu. Sudah. Loh, ya ta ngono lho. Ayah Cina masuk. Susu ki loro. Ngerti? Ah. Lah yo ngerti wong ayat kita mah susu ngono lho. Oh iya, ya endi? Aja aku rada punten. Iki apa? Iya, ayat jika matsu. Susu tak tambahin dhewe. Ayah Cina masuk. Ya. Golek ora trimo, golek dhewe. Han bilang yang Mbak Ayah jika mat susu. Ya ta? Susu. Penting lek jarang gak letak ya, gak ngene lho ya. Oke. Ayo Aku tak boleh dhewe. Yo. Aku mau karo kowe ayah Cina mat susu. Kok malah susune bodho to beda? Jare kowe lho. Iya. Ya wes saya lanjut. Ya, yo. Itu punya aku loh, ya. Oke, baik. Duduk dulu, Pak. Ya. Yuk. Rumah sakit. Hah? Tak dudoi. Kowe sing putih to. Aku sing tok ayo. Aku gedongan. Wah, betul ngono kuwi. Kamu. Lekekmu kowe. Aku percaya kok lekek ambune. Ayo. Kowe golek dhewe to, jare golek dhewe kowe. Ayo. Tuh.
Mah, lah bahaya ora iso sing ngene iki to. Mah, bahaya. Hah? Balene. Aku pengen balene nek no. Wani aku. Wani. Ya, ayo. Ayo, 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 ayo. Yang mas aku malah kaya wong ayanan iki ta jenenge ngene iki. Mau aku lek terlalu ngene iki. Wes, cocok. Si tak kenceng mana si tak ayan. Kaya matamu. Iso. Oke aku. Ya kaya kamu lho. Ini bayang. Heeh. Sama nikah iki mau ki ya carane apa ya dia aja lak lindungane. Ha iya bener. Nang kene sama nikah iki mau acarane halal bihalal. Halal bihalal lho. Kalau adu nasib geng. Hah, jan kuwi pokoke Kira temu lagi kaya wong lunga kabeh. iki paling slentek iki kok ana padha lunga kabeh. Iya to. Wong entek ora ngene iki yo lunga kabeh. Iya. Salim Mas Bro. Gak iso ya. Ada jelali dongane. Halal bihalal adu nasib geng. Hah. Nang ngendi Tanjung Gunung apa? Taiwan. Tanjung Gunung, Taiwan dia. Oh, lek lunga nang Taiwan maksudnya. Pak. Ya, lek lunga nang Taiwan. Iki sak menika adu nasib, sing adu nasib ning kono para mas-mase iki diparingi sehat, panjang umur Mbak ya. Amin. Rezekine akeh. Amin. Lah adu nasib mulih dadi nasibe apik. Amin. Ojo lali karo warga masyarakat. Oh iya. Jan sing delok ruang maguyo berikut. Oke lho Ham iki. Ya didongakne Mbak Ayah ya. Ya. Heeh. Mugi-mugi masyarakat Pak, motorku dono entar ngono e. Kaya liwat ae Mas aku kuwi ya. Ngapa? Donga kok. Oh iya. Mugi-mugi warga masyarakat ngendi ke lali ya. Tanjung Gunung. Tanjung Gunung. Rezekine lancar nggih Pak Bu. Amin. Barokah sedaya nggih. Amin. Sawahe ombo-ombo nggih. Amin. Sallallahu Nabi Muhammad. Amin. Nggih, sambung. Sak menika rek, iki mau yo enek yo sponsor. Sponsor. Iki mau yo ditekoni PT Bidar Putri Sukses. Ayo, aja cedak-cedak. Iki mau yo teko bose. Oh, kuwi Teko. teko. Nah, bos jajal kon ngadeg. PT Bidar Putra Iki- Sukses. Iki lagon sopir Endiner Atrit. Ya. Pimpinan Bapak Budi dan Bunita. Hah, Mbak Ayah. Ora, Bos. Bos, bos. Diceluk sponsor niki lho. Diceluk. Sponsor niki lho. Lalu diceluk nyapu malah mantak. Pak masaku kok. Kowe sponsor niki lho. Hasilnya sebenarnya sejawa ya hasilnya. Hasilnya dari yang hasilnya apa ya Pak? Ya omong apa? Bahasanya Cina terus harga gede kan? Gak iso ngomong Cina gak usah. Hah? Anu logone ae disebutne ngono lho Mas. Sponsor iki ora ora. Sponsore napa? Pak Budi ini Pak Budi. Nih, buat Budi. Nih Budi jenenge Budi ndi? Ora. Masa aku nontang aku kuwi tak didone sponsorku lho, Bos. Bud ya Bud ta Bud. Masa Bud bagus lho iki ya. Matur suwun nggih. Matur suwun tak Bud. Iki dibagi ora lho, Jan. Ya. Klawu geni gang dan Vanus Stone. Ah, iya. Sama niko mugi-mugi sing sponsor barokah. Iso kene acarane nyponsori neh. Amin sing ana priyokan. Nggih. Ayo, bari iki diapake iki? Iki urung anu sik oleh sepatu. Mbok kok meneng lah. Heeh. Oke yo. Ya, Mbak. Mbak ya. Ya. Tiga black.
Randy. Randy, napa? Ibaratna kowe ngono tresno karo ayah. Ora ibarat. Hah? Jenenge tresno Ren. Tresno. Tahu kowe iki kepala langit bumi lek tresno ke ora sing ganggu. Lah tresno sangka dhuwit, kowe dulur karo dhuwit abot endi? Ayo. Mas, Eh. aku ini sing jelas-jelas ae ya toh. Iya. Mas, langsung nyombak ya toh wis lahirku iki wis dinafkahi Mas. Ya sampean iki mau janji. Oh, sing rada banter nembak ya. Janji. Ayo, ya. Janji. Ya. Sing isor barang ya, Pak. Iya. Lara lho. Mas, janji. Ini minangka wis saya sore Matur sembah nuwun. sembah nuwun kagem menika anu time adu nasib Greg kalian Pak Budi